Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadzal faslun fil haidi. Fil haidi. Ing dalem mertelaaken pira-pira hukumi haid. Ing dalem mertelaaken pira-pira hukumi haid wan nifas lan nifas. Wal istihadah lan istihadah. Iki penting. Wa yakhruju lan metu minal farji saking farji. Ini. Wayah ruculan metu minal farji sanging farji apa salah satu timain telu piro piro getih rupane damil haidi getih haid wanifas wal istihadotilan getih istihadoh. Pengertian ini fal haidu mongko utawi haid wa yuhid iku adamu getih al khariju kang metu fi sinil haidi ing dalam umuri haid wa utawi sinil haidi iku tis asinina songo piro piro tahun faaksaro haliluih akeh min farjil marati sangking farjini marah ala sabili sihati ing atasi dalan waras ay lali illatin gih tegese ora kena penyakit balil jibillati balik krana balik krana kuat tekan min ghairi sababil wiladati saking halih tanpa sebab mbabarake halih saking sebab napa saking halih tanpa sebab mbabarake garis miring lahirake waqaluhu utawi dawuhe kiyen sonep rujukane sodde nisar rupane walau nuhu utawi rupane dam iku aswadu ireng muhtadimun kang banget panas lazzaun kang lara aki iku laisa ora ana apa qauluhu musanneh iku fi aksari nusakhil matni luweh akeh-akehe nusae kitab matan wa fi sihahilan iku ing dalam kitab sihah ihtidama utayu lafat ihtidama mang utayu lafat ihtidama artinya banget abangi opo adamu getih istaddat tegesi banget opo hum rotuhu Abangi dam hatta iswadda sehingga dadi ireng opo dam waladha'athu lan ngobong ing man opo annaru getih
apa anaru geni lan ngopong ingman apa anaru geni hatta ahraqathu sehingga nglarakake apa nar ingman sehingga nglarakake apa nar ingman niku head sekarang nifas niku tak terangno bareng-bareng wan nifasu utawi nifas huwayo nifas iku adamu getih al-khariju kang metu akibal wiladati ing dalem sakwise mana atau ing dalem sakwise nglahirake atau mana fal-khariju mongko utawi dam kang metu mongko utawi dam kang metu ma'al walati sertone anak sertone anak au qablahu utawa sadurunge walad utawa sadurunge walad iku layu sama ora den arani apa al khariju iku layu sama ora den arani apa al khariju nifasan ing nifas duduk diarani nifas tapi diarani iku layu sama ora den arani apa al-khariju nifasan ing nifas wa ziyadatu utawi tambahani ya tambahani ya wa ziyadatu ya utawi tambahani ya ngoten nggih fi akiba ing dalem lafat akiba ing dalem lafat akiba iku lugatan ing dalem cara lugate Qalilatun kang didik wal aksaru utawi lugot kang luweh akeh utawi lugot kang luweh akeh iku khatfuha buang ya jadine akibah wal istihadhatu utawi istihadhah aitamuha tegese getih istihadhah tegese getih istihadhah huwa ya istihadhah huwa ya damuha iku adamu getih al kharicu kang metu fi ghairi ayyamil haidhi ing dalem liyane pira-pira dinane had wan nifas lan nifas la ala sabil sihati ora ing atase dalan waras istihadhah niku la ala sabil sihati engko maksude piye tak jelas ora ing atase dalan waras wa aqallul haidi utawi luweh kidik-kidike had utawi luweh kidik-kidike had iku zamanan zamane keliru nggih zamanan ing dalem zamane nggih ing dalem nggih khabari te mriki iku yaumun sedina walailatun lan suwengi satu hari satu malam ay miktaru tegese kira-kirane dalika ing mengkunu miktar wa utai miktar iku arba'atu isruna piro rek papat lan rongpuluh 24 atani sya'atan jami alati soli ing atasi tetemu terus menerus gitu. Tetemu al muqtadi kang den ngadatake atau den adatake fil haidi ing dalam haid wa aksaruhu utawi ake-akei haid utawi akake al-haid iku khamsatu asyara 15 apane yauman dinane bilayaliha sertane pira-pira wengine khamsata asyara sertane pira-pira wengine khamsata asyara fa in zada nurilamun tambah apa dam nurilamun tambah apa dam alaiha ing atase khamsata asyara fawa mongko utawi dam iku istihadhatu
aran istihadah cara penyakit. Wa ghalibu utawi kaprai atau umume atau kaprai head iku situn 6 au sab'atun atau pitu pitung dino 6 dino atau pitung dino. Wal muqtamadu utawi kang den gawe tetanggenan hukum utawi kang den gawe tetanggenan hukum hukumi sampean tulis di sore aqallu plus aksaru plus ghalibun umumi iki rumusi aksaru aqallu aksaru wa ghalibun ngene ae fi dalikal istiqra'u ing dalem mengkunu-mengkunu niti-nitine Imam Syafi'i ing dalem mengkunu-mengkunu niti-nitine Imam Syafi'i wa aqallu nifasi utawi luwih kidik-kidik nifas iku lahdatan mongso sediluk atau sak tercolotan iku sediluk wa uritu lan den karepaken biha kelawan lahdoh lahdotun apa zamanun mongso mongso yasirun kang kidi wabtida unnifasi utawi kawitani nifas utawi kawitani nifas iku min fisalil waladi pisai anak bisai anak maring lahir no terus metu wa aksaru utawi luweh ake-ake nifas luweh ake-ake nifas iku situna swidak apane yauman dinane dinane wa ghalibu utawi ni utawi kaprai nifas atau umumi nifas kaprai nifas iku arbauna petang puluh apane yauman dinane wal muktamadu utawi kaul kang den gawi tetanggenan atau kaul muktamad ngoten mawon atau kaul kang den tetanggenan biasa sing gawi pijakan fidzalika ing dalem mengkunu-mengkunu fidzalika ing dalem mengkunu-mengkunu aqallu aksar wa aksaru wa ghalibun mengkunu-mengkunu niku isi paling gede paling katai atau paling umumi iku al istiqra'u niti-niti sapa Imam Syafi'i al istiqra'u niti-niti Imam Syafi'i aidan halih maneh istiqra' wa aqallu tahuri utawi luweh kidik-kidike suci utai luweh kidik-kidik suci al-fasri kang misah al-fasri kang misah bainal hadataini ing dalam antarni had loro ing dalam antarni had loro iku khamsata asyara limolas apani yauman dinani wahtaro zalan jaba'ake mengecualikan sopo al-musonifu kiai musonif dikoli kelawan dawi kiai musonif sop ngit rupani bainal hadha ini ing dalam antara nekhat luru ing dalam antara nekhat luru anil falsili sangking perkorokan misah baina haidin ing dalam antara nekhat wan nifasin lan nifas ida kulna ing dalam nalikani ngucap sopo ingsun bil asahi kelawan dawu kang luih asah annal hamila ing temesni wadon kang meteng temesni wadon kang meteng iku tahidu had sapa hamil fa inna mongko temen setuhune fasil al fasil niku temestune al fasil iku ya juzu menang apa ayakuna yento ono apa al fasil yento ono apa al fasil iku duna khomsata asyara kurang limolas kurang limolas al-fasili itu anil-fasili sudah
apa ni yauman dinani, apa ni yauman dinani, walahat dalan ora ono wates iku maujud, walahat dalan ora ono wates iku maujud, li aksarihi ketuwe luih ake-ake tohur, ketuwe luih ake-ake tuhri ni, aitu ri tegese sesuci. Fakot tamak, fakot tam kutu, mongko teman-teman menang, menang sopa almaratu wadon, atau marah, tahroha ing dalam mongsoni marah, tahroha ing dalam mongsoni marah, bila haidin kelawan tanpa haid. Amma ghalibu anapun utawi, kaprai suci, ana ghalibu tuhri, anapun utawi kaprai suci, Fayuk tabaru den wilang-wilang opo ghalibu tuhri sampingi. Den wilang-wilang opo ghalibu tuhri bi ghalibil haidi kelawan kaprehet. Kelawan kaprehet. Fa ingkana mongkolamun ono opo al haidu het. Iku sitan nem dino. Fatuhru mengko utawi suci iku arba'u wa isruna 24 apane yauman dinane au kana utawa ono apa al haidu had iku saba'an 7 dino. Ya fatuhru mongko utawi suci nek pitu yo iku salasatun wa isruna piro isruna 23 apane yauman dinane ngoten tok hitungane 30 atau 28 nggih wa aqallu zamanin utawi luweh kidik-kidik zaman atau mongso tahidu kang hek fihi ing dalam zaman sapa almar'atu wong wadon iku wa fi ba'dhin nusahi ing dalam sebagian nusah aljariyatu utawi wadon jariyah iku tis usit sinina songo pira-pira taun ikutis usini nasongo piro-piro tahun komariyatan kang bongso bulan komariyah sinti itu duduk ngai masai tapi ngai komariyah falaro adhu nuli waruh sopo mar'ah ing dam kopla tamami tas'i ing dalam sak durungi sempurnoni sangang tahun ing dalam sak durungi sempurnoni biro sangang tahun bizamanin kelawan zaman yadiku kan rupak kang rukebek an haidin saking het wahturin lan suci fawa mongko utawi damun iku haidun arang getih het wa illalan lamun ora yadiku yadiku iman lan lamun ora yadiku nggih ya fala mongko ora aran haid wa aqallul hamli utawi luweh kidik-kidike meteng atau wetengan apane zamanan-zamane iku sittatu ashurin nem pira-pira wulan walah dotanilan rong kecerotan aksaruhu utawi luih ake-ake hamil zaman apa nih zamanan-zamane iku arba'u sinina papat piro-piro tahun meteng paling suwin iku petang tahun ora sak kubu ditokno cek ngalim wa ghalibu utai kaprai hamil umume ikutis atu askurit songo piro-piro wulan wal muktamatu utai kaul kang den gawe tetak kaul muktamat fi dalika ing dalem aqallu aksaru ghalibun mengkunu-mengkunu aqallu ditulis aqallu ngekop aksaru ghalibun padha nggih iku al wujudu wujud
iku al wujud wujud wayah rumu